Bismillahirrahmanirrahim. Innali taubati satuhneku kedwi taubat baban pintu. Arduma kang utai malangi perkoro baina misro'aihi kang tetep ing dalam antarane. Separuh lorone iku bab dadi pintu kadang ya. Ini jenis sak misro', ini misro'. Semerap. Kayak nenggane lawang-lawangnya masjidnya lorone. Jadi si rong tangkep istilah. Jadi misro aihi aa separuh lorone iku mau napa iku jengene hak abab iku ma perkara bainal masyriqi kang ing dalem antaraning masyriq wal maghrib lan maghrib wombo. Ya Allah ya Rabbi. Kita ini kalau bicara tentang alam akhirat ya Jeng ya Allah. Bayangno pun mboten anu kita. Gak tekan nggih. Spieng, kita harus percaya. Tetapi maksud kula itu loh, dunia ini gak ada apa-apa nih, gitu loh maksud kula. Dan ini gitu loh. Layuh laku orang ditutup apa bab hatta tatlu asaing rumetu apa asyamas mim maghribi hasing bangunan suruh besyamas. Rawahu tabarani an Sufwani bin Asal hadisun da'if. Innalil haji satuhneku ketri wong sing haji ar-ragi bikang numpak. Bikulli khutwatin kelawan saban-saban sak jangkah tahtuha kang jangkah sabuhat kelawan khutwah. Keliru. Bikulli khutwatin tahtuha rohilatuha engkang jangkah kelawan khutwah opo rohilatuh ontane iku al-hajj. Isime inna lil haji sab'ina pitumpuluh apane hasanatan hasana kebagusane. Allah tadina anawang haji numpak unta. Niki tiap jangkah dikne asal bintan. Angsal 70 hasanah. Dan nak kau Indonesia pinten-pinten khutwah. Walil masyi lan iku kedwi lan situ niku kedwi yang nopo. Wong sing mlaku bikuli khutwatin kelawan saben-saben jangkah. Yahtuha kang mau jangkah sapa masyi kelawan khutwah. Sab'a mi'ati hasanatin 700 hasanah. Wah nambah luwe kadai. Rawahu Tabarani an Ibnu Abbas hadisun dhaif innal zawji minal mar'ati la syu'batan ma hiya li syai. Qala nabi kujengene haa. Qala al mu'allif rahimallahu ta'ala innal zawji satuhne ku kati bujulanang minal mar'ati saking wong wadon. La syu'batan yang ini cabang, artinya syu'bah ini asmanane cabang, pang. Maksudnya bi kadar azim minal mawaddah. Jadi hubungan kuat sekali. Bojo, lanang, niku la syu'bah minal mar'ah. Minal mar'ah tidak ada syu'bah, maknanya senengnya bojo lanang, nang wedok luar biasa. Mulanya ketika wong lanang ditinggal mati sing wedok niku beda wis nggih. Litas kuno ini wis gak ono litas kuno ilaiha wis ararabi meneh susah wis innal zauji minal mar'ati la syu'batan ma hiya li syai nah, cabang kang ora ono te syu'bah iku li syai'in kedue suwiji-wiji ya jadi yani hubungannya ini kuat pol sing boten ditemokno kali sinten kemawon hatta ting dulure ki mbak iki ceritane nak ngeten. Jadi Hamnah binti Jahas ikut dulure dipateni ya terus akhirnya ini dikandani ngomong yarhamuhullah sampai ngucap innalillah wa inna ilaihi rajiun. Barang diomongi bojomu ya dipateni. Loh orang ngomong ngono. Orang ngomong yarhamuhullah wa khuzna lho ngoten. Berarti cintane Hamnah nak bojone nglebihi nak dulu dulur ini kene innal zauji minal mar'ah la syu'batan ma hiya li syai. Dadi bojo wedok niku masyaallah karo wong lanang pol ya. Ya kadang-kadang piye tapi niku tetep mawon rasa diingkari nggih. Qala rawahu Ibnu Majah wal Hakim an Muhammad ibn Abdillah bin Jahsy haditsun sahih. Ane kata wong lanang mati gang sedeluk sing wedok melu mati nyusul. Lagi ini banget cintane.
Jadi mikir terus mikir nyusul. Karena sing enak sing mati sing wedok sik. Ora kok ndongakno mriki gak. Nek wong lanang ngomong ngono dicurigai iya ben golek meneh jare. Mboten wis masyaallah aku sitok tok wis. Kala berkene gak wani. Kala hadithun sohi inna li syaitani setune kok kedue setan kuhlan celak. Setan iki duwe celak Said di Said turu. Dadi ge nyelaki wong turu gitu. Innal syaitani kuhlan celak wala ukon lan lauk. Lauk niki sing ya perkara sing dipangan kelawan sendok iku jenenge lauk. Dadi lauk niku sesuatu sing dipangan syai'an yaj'aluhu fifi. Jadi kalau kuhel, ya biasanya kalau setan didakik meripati tiang. Kalau lauk didelek tingcang, kemik. Fa'idha kahhalal insana. Mongko nalikani nyelai sebuah setan, al-insana imunusa mingkuh lisa nyelai setan. Langsung namat aina hui kita singgarai. Mongko turu, oh pribat lorone in. Insan anidzikri sangking zikir. Ah, paham ya, jadi ente wiritan subuh. Setan teko ngeten tok selai seret. Lagi subhanallah subhanallah urung 33 alhamdulillah. Nah, berarti maknane iki dicelaki sapa? Kayak ngene iki lho ngaji, nggih. Apa kok dituru mergane? Dicelaki setan. Awas engko dadi umbah celake ya nama aina anil zikri. Lah nek dipakani piye? Wa idzal aqahu lan nalikane napa iku jenenge makani gampangane ya. Ngemploi dulangi sapa iku jenenge setan ing iku insan min laukihi sing perkara sing di adulang apa dimplok lho jong dadi lauk niku perkara sing dipangan nganggo sendok langsung jong daroba lisanuhu bisyar daroba mongko ala apa lisanuhu lisane insan bisyari kelawan perkara sing ala. Nalikane dimploki sesuatu karo setan langsung gunmane welek misuh metu kabeh. Rawahu Ibnu Abi Dunya fi makayiti syaitan. Rawahu At-Tabarani wal Baihaqi an Samura hadisun dhaif. Innal syaitani satune ku kedue setan kuhlan cela wala ukon lan perkara sing dipangan wan usyukan lan nasyuk ya nasyukan. Alan perkara sing diteleh tenggine cangkem ya diteleh no cangkem wa aqala ammala ukuhu anapun ute perkara sing dipangane ku setan fal kadibu mongko iku gara wa amana syukuhu lan anapun ute perkara sing diteleh no cangkeme we setan maksude fal ghadabu mongko iku mureng-mureng wa amaku hluhu artine lauk nyebabno kadib nus nasyuk nyebabno ghadab kuhal nyebabno. Nah, wa amaku luhu anapun uti celak setan ini bukan celak ismit loh ya. Panaumu mongko iku turu rawahul Baihaqi ananas hadisun dhaif. Innal syaitani setune iku kedue setan masalia piro-piro isi mau jaring jaring ngoten niku. Kanggo merangkap sesuatu sing diburu. Wa fuhu khonlan piro-piro pancing. Wa inna min masalihi lan setune iku setengah sing piro-piro jaringe setan. Wa fuhu hihilan biro-biro pancingin syaitan al-batara sombong bini amillah kelawan biro-biro nikmati Allah wal-fakhru bi'ata'illah wal-batar wal-fakhra ya lan aku-akuan bi'ata'illah lan beparingin Allah wal-kibrolan kumedi ala ibadillah wa tiba'al hawa lan ngikuti hawa nafsu fi ghairi da'atillah rawahu ibn asakir anin no'man ibn bashir kala inna li syaitani istuniku ketwi syaitan lemmatan bibni Adam lemah niku maknane marek ya kelawan ibnu Adam walil malaki lan setune ku kete malaikat lemmatan lemah niku perkara sing ditibakno karo malak tengene atine manusa mayaka fil qalbi biwasitati al malak jenenge lemah kalau biwasitati setan apa do duwe lemah ya jadi sesuatu engkang jatuh no ati sita lewat setan sita lewat napa malaikat fa amalam matu setan mongko anapun utai lamai setan wa iadun mongko iku ngancam bisyari kelawan Allah wa takdzibun lan gorohaken bil haq wa amalam matul malaki lan anapun utai lamai malaikat fa iadun mongko iku janji bil khair
wa tasdiqun lan benerakan bil haqqi faman wajada dzalik monggo utai sapane wong iku lamun nemu sapa man dzalik ing mengko ilmamul malak bali alam monggo becik weruh sapa man annahu ing stune alamam alamah ilmam iku minallah fal yahmad monggo becik muji sapa man Allah ing Allah waman wajada lan utai sapane wong iku lamun nemu sapa man al ukhra ing sing meneh yaitu lamatu syaitan wali ya ta'awad mongko pecinyuan baruk saman bila mina syaitan ru'ahu tirmidhi wa nasa'i wa ibnu khibban an ibn mas'ud hadithun sahih inna lisa'imi lagi satu ini ku ketiwang sing poso inda fitrihi tangi jom nalikani bukani as-sa'im la da'watan nyaktini tunggu maturut dukang orang ditolak apa dakwah wais kurungu jom mulanya ujah kuyon nabi buko ya moco dungo pas dungo jedet azan niku kan buka jenengan ya kormo ya bar buka kabeh iku kormo to banyu langsung dungo jadi dungo niku Allahumma innilaka sumtu niku mboten kok sak derenge mangan niku setelah mangan setelah buka ya lah terus dungo apa ne ya dungo liya akeh ya wasi al maghfira ifirli lho ngoten. Kala napa iku jengene inalisa biasane Abu ya Said Muhammad rahimallahu taala. Ketika buka santri-santri bareng lungguh kabeh ya dijak maca niku jong. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah niku pun di bulan baleni mergane memang teng khotbah Kanjeng Nabi teng akhir Sya'ban Kanjeng Nabi nganjurno niku wastaksiru fihi ma fihi min arba'i khisalin. Ken memperbanyak empat khoslah khoslataini turduna napa robakum bihima robakum sing wa khoslataini lahina alakum anhuma apa sing loro yaiku asyhadah wal istighfar sing kalih menen jaluk surga kalih napa istiadah minan nar mulane niku bar ngaji sadurunge jam kurang 10 menit niki diistiqomahi nggih gak usah geger oyok-oyokan kurma nang ngaji niki karena sing oyok-oyokan dalan meneng kabeh kita bi anteng turu tapi nek wis waya buka kok geger mencolot-mencolot qala innalisaim sebab apa donga dong sing tenanan orang ngerti lho cung kowe nomlah niki kadang ya mati dhisik timbang aku ya Allah saya itu Masya Allah, orang mah sedih loh, jangan ngomong, wah aku seneng paling saya suwe. Ini ngaji nanti oman dia, orang mah sedih wang umur. Kala nabai kujingin ha'a inna lisa imi inda fitrihi la da'watan. Nyaktini dungu matu raddu. Kayak ngetan ikilah sampean. Saya ikin dungu. Wah dungannya so'im mustah. Saya mulai kalau titip sih tok. Sampai dungu aku dungan lo. Masya Allah, dungannya selamat tok. Is kamu dungan apa-apa lah. Selamat di dunia wal akhir. Rawahu Ibnu Majah wal Hakim an Ibni Amr haditsun sahih. Inna lit-ta'imi satune ku kedhi wong sing mangan asyakiri kang syukur minal ajri. Mislama padane perkara lis-sha'imi kang tetep kedhi wong sing poso as-sabiri kang sabar. Rawahu al-Hakim an Abi Hurairah haditsun sahih. Inna lil-qabri la ilaha illa Allah terus sampean. Setune ku kedue kuburan dhuh totan penyepit. Jadi kuburan niku nyepit itu. Mayit dilebokno niku ora kok tetep ngronggong ngeten. Sampai plek ngeten. Lha niku kapan wong? Ayo kecuali mungkin ya tertentu. Delok niki laukana ahadun lamun ana sapa wong suwiji. Iku najian iku wong sing selamat minha sing dhuh to. Naja monggo selamat sapa satu nemu Ad rawahu Ahmad an Aisyah haditsun sahih innalil Qurasyi setune iku kedue cara wong iso selamat jong Sa'ad bin Mu'ad selamat wong gede tapi ternyata ya tetep ngalami untuk totul qob qabri innalil Qurasyi setune iku kedue wong sing poso Quraisy wong nak keturunan Quraisy yo mislaku watir rajulaini sepadane kekuatane wong lanang loro min ghairi Quraisyin sange sakliyane wong Quraisy dari Imam Zuhri maksude Qurasyi diparingi kekuatan tiyang kalih niku sing mboten Quraisy dalam pendapat dalam ulul himma dalam niki ya
Niku maksudipun ngoten, Allah dadi kuat. Dadi para habaib niku masyaallah duwe keistimewaan niki, kekuatan. Kekuatan sembarang kalir nek cara kula niki. Alane kadang jarang sing bojone siji ya. Dadi kekuatan rajulen min ghairiku ures pikirane himmai syaraful nafsine ya. Qala rawahu Ahmad ibn Hibban wal Hakim an Jubair haditsun sahih. Inna lil qulubi satuhne ku kadhe pira-pira ati soda antayeng kasoda il hadidi kaya tayenge besi wa jilauha utawi bersena iki mau sing bersena sing mengkilat none iku al qulub iku al istighfaru istighfar wa ruhul hakim ibn adiyan an anas hadisun dhaif. Inna lil mu'mini satuhne ku kadhe mu'min fil jannati ing dalam surga la khaymatan yaktine umakemah min lu'lu'atin saking mutiara wahidatin kang siji. Jadi modele iku mutiara satu gandeng kuwi itu mujawwafatin kang lontong. Tuluha utai dawane lu'lu'a ibu situ na 60 milan wah dawa. Jadi omah kaya omah kemah cuma 60 mil. Jadi bahan satu. Jadi orang disambung-sambung kaya nak indunya ngeten iki saret potong sambung niku mboten. Niki langsung bahane satu. Lil mukmini iku kedhewe wong mukmin fiha ing dalam jannah ahluna utawi biro-biro bucu Allah. Bucu kondi kondunya ambek wido dari yatufu alaihimul mukmin. Yatufu mubeng alaihinna jenenge menawa ya. Alaihim napa alaihinna? Alaihinna. Al mu'min apa iku jengene qala al-muallif rahimallahu taala min lu'lu'atin wa qital lil mu'min fiha ahlun yatufu alaihim yatufu mubeng alaihim nang dhahire alaihin nak ana usah alaihin usah kan cek iki lek ana tara. Kalau ya tu funak panjeniku alihina berarti balik teng ahluna tu. Ayat tu fumu beng artinya mubeng alihina atau alihim ingatasi ahluna sabu al mukmin. Walayaro mengkoran ingali sabu pak duhuna setengah ahluna nabo pak duhum. Saduhum ya setengah ahluna kok ditelah Allah Taala nusoi. Pak don seing setengah ini lo maksudnya. Wong mukmin iku duwe kemah di omah ngombo nggih. Lah isine iku weh. Alaihi him kabeh ya wis. Alaihi sing ngono iki padha alaihim kabeh. Dadi napa iku jengene masyaallah. Dadi wong mukmin sitok duwe bojo sak pirang-pirang. Ya tu fumu beng artinya mubeng dia kepengen ngumpuli tapi sing sitok bucu sitok enak sitok mboten semerap mereka ini banget gede ini omah omah lan jembare lan mahali ting surga ini pun mboten nonton cem buru nak ting Jawa kan di delok terus eh? Telas ya wis ini ya telas ngokowon selalu ngerti kau kalau apa itu jengene haa rawahu sinten napa iku jeneng yatufu alaihim sabu al mukmin fala yara mangkara ningali sabu ba'duhum setengah ahluna ba'dun ing setengah rawahu muslim an abi musa hadithun sahih inna lil muslimi satune iku kedhi wong islam hakun hak idza ra'ahu akhahu nalika ningali muslim sabu dulure muslim dulur islam a idza ra'ahu akhahu hak ning apa ayyata zahzahalahu aa idza ra'ahu akhuhu ayyata zahzahayin to mundur aa ana apa iku jengene idza ayya sapa akhuhu lahu krana muslim dadi ente nak majelis kok ngerti kancamu teko ya wis monggo jenengan sing ente mriki nah niku niku napa niku termasuk hake wong muslim. Qala al-muallif rahimallahu taala apa menes sing teko tiyang so saleh atau min dawil wilayah. Qala rawahu al-Baihaqi an Wasila ibn al-Khattab hadisun dhaif. Inna lil malaikati satuhune ku tetep kedhe malaikat alladzina syahidu badran kang padha nekani sapa malaikat ing perang Badr
bisamai ing dalam langit la fadlan yang dene keutamaan ala man ing atase wong takhallafa kang ngiriman minhum saking iku mau malaikat sing alladzina syahidu badron rawahu tabarani an Rafi ibn Khadij hadisun dhaif. Allah dadi malaikat sing derek perang Badar itu punya keistimewaan ngalahno ting malaikat lin tuni sami kalih manusa sing melu perang Badar. Inna lil muhajirina astunaiku kedue pira-pira sahabat muhajirin ma'e amana pira-pira mimbar min dhahabin saking mas ya jelisuna kang padha lungguh muhajirin alaiha ing atase manabir yaumul qiyamati ing dalam dina kiamat qad aminu teman-teman aman muhajirin minal fazai saking wedi rawahul bazar wal hakim an abi saidin sahihun. Inna lil wudu'i satune iku kete wudu syaitanan syaitan artine syaitan iku ana sing penggaweane nggodha wong wudu ben was-wasen ni yo kalu kang diucapaken sapa syalah maring syaitan apa al walhan bi fatil wawi walhan dadi syaitan sing tukang godho wong ben was-wasen pas wudu sapa jenenge walhan wasal yo jejengane anak walhan. Fattaku mongko wadiyo siro kape waswas al-ma'i ing waswasai banyu. Rawahu Tirmidhi wabnu Majah wal Hakim an Ubayyin hadithun sahih. Setan niku banget kadai. Ono sing iki bagian apa ngudo, bagian goro, bagian waswas. Innali iblisa satuhune. Rawahu Tirmidhi wabnu Majah wal Hakim an Ubayyin sahihun. Innali iblisa satuhuneku ketwi iblis marodatan. Piro-piro wong sing dulurung minas syayatin. Ya kulu ngucap sopo iblis lahum maring marodah. Alaikum natepono sirakabe bil hujjaji ing piro-piro sing haji. Wal mujahidi nalan piro-piro sing podo perang. Fa'adilluhum mongkep pecetnya sarang sirakabe. Ing hujjat lan mujahidin anis sabili sangin jalan. Rawahu Tabarani an Ibni Abbas da'ifun. Jadi di anak buah ke iblis itu. Anak buah disanjangi, kowe sing bagian ganggu wong haji ya, kowe sing bagian ganggu wong sing perang, ayo sasarno, jabet ko ora roh dalan. Innali jahannam astuniku kedwi jahannam baban pintu, la yadhuluhu kang ora mlebu ing iku baban sawa illa man wong, syafa kang marasakan man ghaidhu ing muring-muring iman bimaksiatillah. Rawahu Ibnu Abi Dunya fi Dhammil Ghadab an Ibni Abbas. Inna li jawabil kitab satuhune iku kedue jawabi surat hakun hakaratis salam kaya dine jawabi salam. Dadi nek ana kancamu kirim surat ana assalamu alaikum niku kudu mbok jawab. Rawahu Dailami an Ibni Abbas hadisun dhaif. Inna li rabbikum satuhune iku kedue pangeran sira kabeh bi ayyami dahrikum in dalam piro-piro dinani mongso siro kabeh nafahatin piro-piro apa pareng fata arrodu mongko pecek janggol-janggolo siro kabeh laha maring nafahat la'allahu menawa-menawa iya jang laha kaisa lahu ya apa kala nabi kucing ini fata arrodu laha la. Ini nusahullah sitai fata arrodu laha. Mongko nyinggung-nyinggung maupun janggol-janggol siro kabeh. Laha maring iku nafahat. Jadi balik itu nafahat. Lanak ting lahu. Nah ini wantan nusahullahu. Fata arrodu lahu aili rabbikum. Wafi bursatin laha. Memang nusahai kali. Nah sing lahu berarti balik ting rabbikum. Falta'arradu lahu maring rabbikum lahu allahu menamuna rabbikum iku ayusi bakum yanto maringi rabbikum ing sira kabeh nafatan ing peparing minha sangking nafahat fala tashkawna mongko ora ciloko sira kabeh ba'daha ing dalam sausin nafah abadan ing dalam selawasir wa hutobarani an Muhammad ibn Maslamah hadisun da'if. Ya Allah ya Rabb. Inna lisahibil haqqi satuhne kekati wong sing duweni hak yani utang mangkolan pengendikan rawahu Ahmad an Aisyah wa Abu Nu'aim fil Hilya an Nabi Humaid As-Sa'idi sahihun. Mazah, karena mazah. Sapa jare kok eling awas ngaji.
Bocah Purwodadi wis ana kene sing biyen kok. Hah? Oh iya, masya tak kira boyong. Sing biyen diterno bapak sepedan. Oh ya Allah. Kok apa kok eling tau-tau nang ngaji. Kala napa iku jenenge innal sahibil Qur'an istune iku gede wong sing duweni Qur'an yani sing hafal Qur'an. Indagul li khatmatin maksudnya sing maca Qur'an. Indagul li khatmatin jenenge sing sing adoh-adoh wis gak usah mulai ya to. Saken bapake gak usah mulai sing adoh-adoh kaya iki. Sekarang saya mulai lah, apa mulai? Mulai jadi ini aku pengen mangan lontong, tentai. Lepas itu, ini gawe lontong. Innalillahiwal Quran. Kalau mondok betul nanti mulai tu. Saya itu 10 tahun di Mekah gak mulai. Ia mulai terus dua esok pun balik. Betul nanti wangsul. Mulai mondok malih dan kencang. Innalillahiwal Quran. Ia selawas gak boyong ibas. Jadi akhirnya randi umah wae. Innalisa hibil Qur'an satune iku kedue wong sing nopo bijingine maca Qur'an. Inda kulli khatmatin ing dalem sanalikane saben-saben kataman dakwatan donga mustajabatan kang disebadani. Ha, delok ndek maca Qur'an. Wis katem piro, Jong? Mulai poso. Ha, lah niki lho. Ngene lho, Jong, tiap bar ngaji bengi sempatno walaupun satu juz, nggih. Sedih lu elo cong, PHP-an satu jam ke wenteng maca Quran kok wabet celak setan iki. Kala napa kucing nek dakwatan sempat no aja kula yaum wahid justati Ramadan bar paling tidak satu kataman. Nah ke Imam Syafi'i jelas gak nutut sampean. Mereka ini Imam Syafi'i tiap hari nah Ramadan katam pengka kali gak nutut wis gak ngiro. Kala napa kucing ini wasyajaratan lan wit-witan fil jannah. Lau anna huraban lamuna tetep apa setuhuni hurab gagak. Toro iku mabur apa hurab min asliha sangin po'i usyajarah. Lam yantahi mongkoratu muka apa hurab ila far'iha maring pangi syajarah hatta yudrikahu. Sehingga nemoni ing hurab apa al-haramu tuwek nemen. Masuk gagak pikun. Apa al-haramu tuwek. Jadi ngerti lah. Tinggi ini surga. Ini ku wantan wit-witan. Wa'is apa? Wa'is sahibil Qur'an. Rawi itu kuat deh. Cara gagak ni kau mibrengi mulai poe ngantos duki pangin ni. Beten beten nyampe nyampe. Nampak tuwek gagak ni kau. Oh Allah, semoga polis nikmating surga ni kau jong. Masya Allah. Rawahul khatib an anas doaipun. Tapi nak isbar ke surga bahasin rokok rasa ni ke. Beten itu siapa? Inna lughata Ismail satune lughate Nabi Ismail iku kanat ana apa lughatu Ismail iku qaddar sat teman-teman wis punah apa lughatu Ismail fa'atani mongkon nekani ingsun biha kelawan lughat sapa Jibril fa hafadhaniha mongko ngapalaken ya ngengken ngapalno sapa Jibril ingsun ing lughat atau maknane dadekno apal sapa Jibril ing ingsun ing lughat. Dadi jane wis gak ono lughat sing biyen, sing lughat Arab sing asli. Saakhire tibake malaikat Jibril sing ngurui Kanjeng Nabi. Qala napa iku jenenge haa. Qala al muallif rahimallahu taala. Dadi mulane Kanjeng Nabi afsahan nas wa a'lamahum bilisanil Arabia kala nabi kucing ini al-ghidri rawahul ghidri fi juz'ihi wa ibn asakir an umar hadisun dhaif inna li qari al-qur'ani nabi ini pas ngaji ihsan kamil lugati kanjeng nabi nak nyurati nak sapa oh wis kangge lugat ningali sing disurah ati inna li qari al-qur'ani setuhane iku kedhi wong sing maca Qur'an dakwatan nggih dungo mustajabatan kang disembadani fa insyaa monggo lamun karep sapa sahibuha wong sing andueni dakwah ta'ajjalaha monggo nyepetaken sapa sahib ing dakwah fid dunya wa insyaa lan lamun karep sapa sahibuha akhiraha monggo ngakhiraken sahib ing iku mau dakwah ilal akhirah. Masyaallah rawahu ibnu madu marduya jabir martaweh kena
An Jabir hadisun dhaif. Inna Luqmanal Hakim satune Luqmanul Hakim iku kala ngendika Luqmanul Hakim ing dawuh innallaha idza studi asyai'an hafidah. Ah iki eling-eling cuk. Niku leres estu ya. Satuhune Gusti Allah iku nalikane dititipi Allah taala ing suwi-suwi monggo ngreksa sapa Allah ing syai'. Mulane kenikmatanmu apa wae khususe iman titipno teng sinten? Allahumma inni astaudhiuka ya Allah. Aadini lan liya-liyane niku. Dadi titip teng panjenengan Gusti aku mau kula ila akhirih. Dadi Gusti Allah niku nak dititipi mesti barang sing dititipno orang ira ical. Mulane titipno kabeh. Rawahu Ahmad dan Ibnu Umar hadisun dhaif. Inna astaudhiuka amwalana wa jami'a ma ataitana. Astaudhiuka dinana wa atiyana husana wa ahlana wa jami'a ma ataitana. Ya Allah ya Karim. Qala rawahu Ahmad dan Ibnu Umar hadisun dhaif. Innalaka sadunaiku kadwi sira minal ajri saing ganjaran. Ala kudrina sobiki wan innalaki ya jeng ya mestine niki khitab teng Aisyah innalaki satuhune iku kedue sira-sira Aisyah minal ajri sanging ganjaran ala kudrina sobiki ing atase to sak kadare kesel sira wa nafaqati lan nafaqo sira nafaqati dadi sampeyan iku ganjarane minurut kesele minurut napa kesele sampean kesel ganjarane tambah akeh moro kesele moro akeh. Rawahul Hakim an Aisyah hadithun sahih. Inna li kulli ummatin satuhune iku kedue saben-saben umat aminan wong sing dipercaya wa inna amina hadhil ummah lan satuhune wong sing dipercaya nek ikilah umat iku Abu Ubaidah ibnul Jarrah. Niki Abu Ubaidah ibnul Jarrah nek sing mateni bapake dhewe iya mergane ora gelem iman ngoten ta. Kala napa iku jengene ha'ar wahul Bukhari an Anas hadithun sahih. Inna likulli ummatin hakiman. Satune iku kedue saben-saben umat hakiman hakim. Wong sing bijaksana wa hakimu hadhil umma utai hakime ikila umat. Iku Abu Darda. Iku Abu Darda. Ya Allah. Kala nabiku jengene ha'ar wa hubnu asakir an Jubair ibn Nufair mursalan hadisun da'if. Inna likulli ummatin satu niku kedwi saban-saban umat fitnah dan fitnah. Wa inna fitnah tak ummati. Dan satu ni fitnah umat ingsun al malu iku bondo. Iki singgare fitnah. Innama amwalukum wa awladukum fitnah. Kala rawahu Tirmidzi wal Hakim an Ka'b ibn Iyad. Inna likulli ummatin satu niku kedwi saban-saban umat siyahatan lungo. Ria jadi wong jo lalono. Wa inna siyahata ummati lan satuni lungani umat ingsun iku al jihad perang fi sabilillah. Wa inna likulli ummatin lan satuni iku kedwi saben-saben napa iku jin umat rohbaniyatan napa manani jungkung ibadah kependituan maksudnya ingkitok lil ibadah wa rohbaniyatu ummati uti rohbaniyai ha napa jungkunge umat ingsun iku arribatu iku ribat yani netepi tenggine tempat ingkang kuatir dileboni musuh fi nahril adwi ing dalem napa iku jenenge haa nahril adu asli maknane nahriku napa aa napa naminipun niku ada napa iku jenenge kalung niku sing dimaksud aa ing dalem napa metuki Kala bikas dimulakati ada iddin wa muqabalatim bidur bi ala anakihim wa sudurihim. Wa nahru maudi ulkiladah minas sadri. Napa iku jengene kala al-muallifu rahimallahu ta'ala. Sengen nabi dan. Napa iku jengene inna likulli ummati. Napa iku jengene. Inna likulli ummatin in siyaha wa inna siyahata. Kala napa iku ngene sampean fi nahri napa nahwi. Napa iku jenenge fi nahril adwi ing dalem ai bikos di kafri ada idin ngoten. Asli maknane nahri niku gulu jong
gulu atau dodo, tibae kali. Jadi maksudnya jenengan temeriku tujuane badhe ngadepi musuh niku maksudnya pun ngoten. Jadi nak mana ni arribat finahril adwi ing dalam napa iku jeneng ngadepi napa ing dalam ngadepi musuh. Qala rawahu Tabarani an Abi Umamah hadisun dhaif. Inna likulli ummatin satune ku kedwi saben-saben umat ajalan mongso. Wa inna li ummati ilan satune ku kedwi umat ingsun mi atasanatin 100 taun. Fa idza marrat mongko nalikane wis lewat ala ummati ing atase umat ingsun apa mi atusanatin 100 taun ataha mongko nekani ing ummati apa ma wa'ada Allah. Perkorokan janji umati sabo Allah rawahu Tabarani anil mustaurid bin Syaddad hadithun hasanun. Kala inna likulli baitin satuneku kedwi saben-saben omah baban pintu. Wa babul qabri utawi pintu ne kuburan iku min tilka irijle. Sangeng nabuk tilka nganceri sikil lorone ya. Sikil lorone mayit yang rujuk ihit yang mayit. Rawahu Tabarani anil Nu'man ibn Bashir hadithun da'if. Inna likulli dinin satuhne ku kedwi saben-saben agama hulukon budi pekerti. Wa inna hulukal islam lan satuhne budi pekerti islam al-hayau iku isin. Rawahu ibn Majah'an Anas hapa iku jengine ha'awa ibn Abbas. Do'ifun rawahu ibn Majah'an Anas wa ibn Abbas. Do'ifun inna likulli sa'in satuhne ku kedwi saben-saben wong sing amal. Ghayatan ghayah katok wa ghayatu ibni adam. Dalam tiap ono wong amal itu mesti wonten pole, wonten tujuh. Nah, sing terakhir kangge sampeyan iki apa wa ghayatu ibni adam. Utai katoke ibnu adam al maut iku mati mesti. Walaupun umure dawa kaya apa nanti pasti akhire mati. Mulane fa alaikum bi dzikrillah. Monggo netepono sira kabeh ing dzikir teng Allah fa innahu monggo astune dzikrillah iku yusahilukum gampangaken yusallikum napa yusahilukum yusahilu gampangaken apa dzikir ing sira kabeh wa yurahibukum lan nyeneng-nyeneng dzikir ing sira kabeh fil akhirah rawahu sapa al-Baghawi al-Jallasi bin Amr hadisun dhaif innalikulli syajaratin satuhne kekutwi saben-saben wit-witan samaratan buah wa samaratul qalbi utai buhayati alwaladu iku anak. Anak iki jenis buah. Subhanallah. Buah hati ya. Allah cerita ana wong nyembelih bedhet. Nggih, nak sadinge ibuke. Fa aibasallahu yadah. Terus tangane dadi kering dadi cimpe. Fabainama huwa dzata yauman idh saqata farkhun min wakrihi. Pas ngoten siji ne tempo ana manuk piyik ceblok ka susuhe. Nggih, lah bapake piyik iki ambek mboke kaya piye welas nang goleki ngono mboten. Ah. Saakhire wong tuane mau welas farahimahu faraddahu li wakrihi. Ah, mboten kok wong tuane becak sing tangane jim, jimpe ningali kaya ngoten niku welas. Terus akhire anak manuk dibalekno teng kene su sesuai lho kok diwelasi kali Allah tangane sing sakit oh dadi waras ya kala buah hati ya dadi kata manuk mau niku deloken nek anake ceploke bingung ora karo-karuan kala apa meneh wong ya Rawahul Bazzar an Ibnu Umar hadisun dhaif piye ya kadang kita guys kayak iso tekan nanti welasi wong tua ya mulane kadang-kadang sampai kebelablasan. Pas ngaji gitu nih, waji. Kadang anak itu susul. Coba nopo, tahlil. Jadi banget welas. Udunan sidik kan mulai. Misalnya kayak ngotong, tapi rasa nyalah no. Pokoknya yang jingin welas, yang itu. Kalau nopo iku jingin ya, innaliku lisya'in, nopo mana anak sitok. Innaliku lisya'in, setuniku kedua saben-saben suwiji. Anafatan, iya ini anafah. Anafah ismana anafah. Kala likuli syain ibtidak. Ini sampai anafah nopo unfah. Bidamil hamzah wa fatriha. A'a galal walifu rahimullah ta'ala wa antinusah bidamil hamzah.
Innalikulli syai'in setuhune iku kedue saben-saben suwiji innalikulli syai'in anafatan wa jawaza ba'dhum dhammal hamzah tapi sing anu api anafah setuhune iku kedue saben-saben suwiji anafatan kawitan teh mriki anafah bi makna kawitan wa inna anafas sholati setuhune kawitane salat iku at-takbir al-takbiratu iku takbir al-ula kang pertama fahafidhu monggo ngreksa sira kabeh alaiha ing atase at-takbiratil ula innalikulli syai'in setuhune kekutuwe saben-saben suci baban pintu wa babul ibadati utawi pintu ibadah as-siyamu iku puasa wa buhannat antum ra ibn habib mursalan hadisun dhaif innalikulli syai'in setuhune kekutuwe saben-saben suci-suci taubat dan taubat illa sahibasu ilhuluk angin wong sing duweni elek ibuti pekerti wa innahu monggo astune sahib sa'il huluk iku laya tubu ra taubat sapa sahib sa'il huluk min dhambin sa'in dosa illa waqo'a angin tumiba sapa sahib sa'il huluk fi syarrin ing dalam perkara sing luwe elek min hu tinimbang dhambin rawahul khatib an Aisyah hadithun hasanun wa inna likulli syai'in haqiqatan satuhune iku kedue saben-saben suci haqiqatan haqiqat wa ma balagha lan aratumaka sapa abdun kawula haqiqatal imani ing haqiqate iman hatta ya'lama sehingga weruh hatta yakin sapa abd annama ing sedune perkara asabahu kang mekenani apa ma ing abd iku lam yakun ora ana apa ma iku liyuhtiahu kok nglewati apa ma ing iku abd wa ma uti perkara akhtaahu kang lewati ma ing abad iku lam yakun ora ana ma iku liyusibah kok mekenani ma ing abad jadi wong niku mboten sakit iman saestu kecuali gadah keyakinan saestu apa-apa sing menimpa teng kiambake kuwi ora ngira gak la sing ora ngira menimpa ora ngira kenging teng kiambake dadi apa sing mbok alami mbok musibah mbok cilik mbok gedhe itu mesti memang ora iso ora mergane wis ditakdir kali sinten Gusti Allah taala qul la yusibana illa ma kataballahu ana wis nek wis ki ngerti kaya ngeten anteng sampean ya apa meneh wong sak durung sampean lahir iki sono catetane iki sak mene jam sak mene kok ngene sampe lha apa meneh wis kita karek nglakoni ngoten aa dadi wa ma akhtahu lam yakun li yusiba nek wis ditakdir orang ngira iso orang ngira hatta misale wong sak donya karep kabeh kepengin mateni ente tapi nak Gusti Allah mboten nektir yo ra ngira ma kados ki dalu ngaji critane Kanjeng Nabi pinten tiyang sing badhe mateni Kanjeng Nabi ngantek wong wedok kepengin ngantem Kanjeng Nabi wong wedok bojone sapa wis muk-muk gawa watu ya lha niku yo ra roh Kanjeng Nabi wis dikeresakno gak kena yo ra roh golek endi kocomu ora roh kala napa iku jengene haa innaliku lisya'in wakil sing ayem, sing anteng, sing enak nggih, makudir yakun la tuksir hammak napa layak sur hammuk makudir yakun aja ngakadah-ngadahno susah nambah nggarai pendek umur lak ngoten kabeh sing ditakdir mesti terjadi rawahu Ahmad wa Tabarani an Abi Darda radhiyallahu anhu hadithun hasanun inna likulli syai'in di'amatan satuhne ku kedue saben-saben suci soko yani cagak wa di'amatu hadzal din utai cagak ikilah agama iku al-fiqh wala faqihun lan yaktin utai wong alim wahidun kang siji asyadu iku lebih berat ala syaitan mungkin syaitan min alfi abidin tanimbang sewu wong sing ibadah syaitan ganggu wong alim sitok ya keberatan daripada ganggu wong se ali ibadah rawahul baihaqi wal khatib an Abi Hurairah hadisun dhaif inna likulli syai'in satuhune iku kedue satuhune kedue saben-saben suci aa sakolatan sakolatan iki mengkilataken dadi kabeh sesuatu niku ana sing mengkilat sot apa sin ngene sampean qala al muallif rahimallahu taala wa inna sakolatal qulub lan satuhune mengkilati biro berarti yakni perkara semengkilat no ati niku napa zikrullah iku zikir teng Gusti Allah nanti gak ana bocah gak ngaji zikrullah gugah lho apa sing iki lho ana hadis kanggo kowe
Wa inna sikolatal kulub sakolatal kulub zikrullah. Iku zikrullah. Ini jengene asli zikrullah. Jadi lagi jengene tok sisa mengkilat no hati. Kalau wa inna turu tapi kalah karo setan. Inna likuli syai'in apa sakolatan wa inna sakolatal kulub zikrullah. Wa ma min syai'in lan ora ana utawi suwi-suwi anja iku luwih nyelametno min adzabillah min zikrillah. Oke okay? Nyelametno saking siksane Allah min zikrillah tanimbang zikir teng Gusti Allah. Walau antadriba senajan yen ta mukul sira bi saifik kelawan pedang sira hatta yang qati asenggo putus apa saif. Rawahul Baihaqi an Ibnu Umar hadisun dhaif. Inna likulli syai'in satu neka ketwe saben-saben suwi-suwi sanaman luhur airif atan wa uluan wa inna sanamal qur'anan satu ne luhure qur'an iku suratul baqarah manggoro aha utawi sabane wong iku lamun maca man ing suratil baqarah fi baitihi ing dalem umaiman lailan ing dalem bengi lam yadkhulhu manggoro mlebu ing albait apa syaitanun salasalayalin ing dalem telu biro-biro bengi niki kasiate surat baqarah. Panen asaget ing omah diwacana tiap hari kersane ora dileboni setan-setan kengkenan atau setan asli ya setan ono sing dikongkon lho tekane nggih wa mangkor fi baiti naharon utaisabane wong iku lamun maca man ing surat baqarah fi baitihi ing dalem omahe man naharon ing dalem rino lam yadkhulhu mangkara mlebu ing bait apa setanun salasata ayyam ing dalem telu pira-pira bengi. Rawahu Abu Ya'la wa Ibn Hibban wa Tabarani wal Baihaqi an Sahl bin Sa'ad hadisun dhaif. Inna likulli syai'in satuna iku kadwi saben-saben suci syarofan kemuliaan. Wa inna asyrafal majalisi lan satuna luwih mulya ne pira-pira majelis iku ma perkara ustubila kang diadepi bihi kelawan ma Abu al kiblat. Rawahu Tabarani wal Hakim an Ibn Abbas. Inna likulli syai'in satuna iku kadwi saben-saben suci-suci syirratan apa keras atau maknane ngungseng lan semangat ya. Nah syirratan maknane semangat atau ngungseng. Walikul li syirratin fitnatan lan satu neku kedua saben-saben ngungseng fitnah fatratan kendu. Fa inna sofa'in. Ini sampean? Sohibuha ya. Saddada begitu. Fa in sohibuha saddada wa qaraba farju. Mongkolamu natepinok kebenaran sabung sing duweni syirrah. Sadada tegesi netepi napa keberanan. Sapa atau mana nih gawe tengah-tengah orang keterlaluan. Wawa korobalan gawe sedengan sapa iku wau jenis sahibuha. Ini gawe tengah-tengah buatan efrat buatan taf. Tafrit farjuhu mongko arab-arab. Jadi sadada tegesi. Tegesi netepi teng kebenaran sapa isi sahib wa koroba. Lan apa sedengan gawe sedengan sapa sahib. Ala aija'ala amalahu mutawassi tawan wa tawal tajannaba tarafai asyirrah wa tafritil fatrah. Kala farju wa in usyira lamuntin isyarai sabu ilahi. Kala wa in usyira ilahi bil asabi. Ini tuwananan ya. Sabu ilahi maring sahib bil asabi. Lawan bira-bira triji fala ta'duh. Aa mongko ojo afala tadu aila tak tentu bihi wala tahsibuhu minas salihin. Aa oke ngene sampean. Ta'uddu. Oh ta'uddu enak ta'uddu. Fala ta'uddu sebagian usah fala ta'uddu. Mongko ojo ngitung sira kabeh ing iki sahib bil aa ojo hitung minas salihin maksudnya begitu. Qala rawahu Tirmidzi an Nabi Hurairah haditsun sahih. Inna likulli syai'in satuhne iku kedue saben-saben suci kalban ati wa qalbul qur'ani utawi atine qur'an yakni gampangane sarine qur'an murnine qur'an iku yasin wa mangqara auta sabane wong iku lamun maca man yasin kataba mongko nulis sapa Allah lahu maring man bi qira'atiha kelawan maca yasin qira'atul qur'ani e maca qur'an asyra marrat kelawan 10 biro-biro ambalan rawahu Ad-Darimi wa Tirmidzi an Anas hadisun dhaif. Inna likulli syai'in satuhne iku kedue saben-saben suwiji kumahamatan sampah ya. Wa kumahamatul masjid utai sampai masjid iku la wallah wa bala wallah lan pengucap bala. Wallah rawahu Tabarani an Nabi Hurairah hadisun dhaif. Inna likulli syai'in nisbatan satuhne iku kedue saben-saben suwiji nisbat. Wa nisbatullahi utai nisbati Allah Ta'ala iku kul huwallahu ahad.
Kala Nabi kucing ini ha'a. Ruahu Tabarani an Abi Hurairah hadisun da'if. Wallahu a'lam.